Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala muridiyawatin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amaman. Kalau nuwun sagunging para pepunden, sesepuh bini sepuh dalasan hati sepuh, ingkang hangkung mastuti dateng pepoyaning kautaman, ingkang dahat pinundi kita bekten. Dumateng panjenenganipun alim ulama, haja-haji, ingkang rinten kalawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi, minangka panuntun kiblat luhing budi ingkang satu kula bekteni. Dumateng panjenenganipun pangemban panggebeting praja satriya negari minangka pangdam-pangdamipun kawula dasih ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapa Slamet Sumadi dalasan Ibu Sri Apriyanti sakutrawayah wonten ing padukuhan Manggung RT Setunggal RW gangsal Manggung Ngemplak Boyolali puniki ingkang satu kinurmatan. Boten katalan menika dumateng panjenenganipun Bobo Iskandar minangka talengkun basa Bobo Besan ingkang satuhu kula hormati. Dumateng panjenenganipun para rawuh, para lenggah kakung sumrawati ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun kadang taruna muda wonten ing padukuhan Manggung ingkang satuhu kula tresnani lan kula banggaaken. Boten katalemen ki dumateng panjenenganipun kadang-kadang pametri budaya ingkang adiluhung ingkang satuhu bagya mulya. Saderengipun kula lajengan atur menggah kados sing sedya sedaning gati sawanipun Bapa Sukiman sekalan Ibu sakutrawayah kepareng matur wonten ing sangarsanipun panjenengan. Mboten ateges kula ngirangi kasunan kula dumateng panjenengan sami ananging ngudi dawuh saking Bapa Sukiman sekalan Ibu kepareng masrahaken pinanganten sarimpit. Kagem purakani atur, sumangga kula panjenengan sami kula dherekaken tansah ngunjukaken raos puja dalasan puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten kalodhangan enjang menika kula panjenengan sami tansah pinaringan kenikmatan kerahmatan taufik saha hidayah sehingga saged mangemal manunggal silaturahim wonten ing pahargyan pawian prasaja wonten ing enjang siang menika. Mugi-mugi kula panjenengan sami tansah wonten ing keadaan sehat walafiat, boten wonten kekirangan setunggal punapa-punapa. Shalawat ugi salam kita haturaken dumateng junjungan ageng kula panjenengan sami nggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang satu kita tenggo sahabatipun wonten iya mulih mas samangke. Para rawuh para lenggah kakung sumrawati ingkang satu kula hormati mliginipun dumateng panjenenganipun Bapa Besan lan ugi Bapa Iskandar ingkang satu kinurmatan. Atur ingkang kaping sepisan Bapa Sukiman Ibu Sulistyo Rini kepareng ngaturaken salam kawilujengan, salam taklim kanthi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawilujengan katentreman kabahagiaan mugi kajiwa kasarira dumateng kita sedaya. Jangkep atur ingkang salajengipun wonten ing enjang siang punika Bapa Sukiman Ibu Sulistyo Rini sakutrawayah ingkang mijil saking padukuhan Bukuran RT Sedoso Desa Bukuran Kecamatan Kalijambe wewengkon Kabupaten Sragen kepareng ngucap syukur alhamdulillahirabbil alamin awit lampahipun saking padukuhan Bukuran dumugi padukuhan Manggung puniki kanthi rahayu wilujeng boten manggi alangan setunggal punapa-punapa. Jangkep atur ingkang salajengipun sawanipun Bapa Sukiman selain Ibu nggih menika kepareng lajengaken pirembakan ingkang rikala kepengker bilih Bapa Slamet Sumadi Ibu Apriyanti ngudi dawuh nggih menika kapurih ngijab kabelaken putra jalunipun ingkang sesilih Bagus Fajar Bagus Apriyanto kapurih kadobaken kalian Roro Anissa Rofiatul Mubarokah sarjana pendidikan. Saestu dawuh saking Bapa Besan sampun dipun lampahi nggih menika Bapa Sukiman sekalan Ibu ijab kabul sampun kalampahan rikala dinten Selasa surya kaping 8 April 2019 mapan wonten ing kantor urusan agama Kecamatan Kalijambe. Alhamdulillah ijab kabul kanthi rahayu wilujeng
boten manggihi alangan setunggal punapa-punapa. Jangkep atur ingkang salajengipun pramila wonten ing enjang siang menika pinanganten sarimbit dipun pasrahaken, dipun burungaken dumateng panjenenganipun Bapa Besan Sakutrawayah wonten ing padukuhan manggung puniki. Saestu pinanganten sarimbit dipun pasrahaken kanthi syukur naning penggalih lan ugi kanthi pinganipun manah. Sumangga anggenipun kula wentah miturut adat widi ingkang sinker wonten ing padukuhan manggung puniki lan ugi samangke mbok bilih cumondhok wonten ing padukuhan manggung puniki Bapa Besan saestu mugi-mugi boten kawarten paring pitutur sembur sambudayanipun lan ugi kosok wangsulipun mbok bilih samangke cumondhok wonten ing padukuhan Bukuran Desa Bukuran Kecamatan Kalijambe Bapa Sukman sekalian Ibu Sakutrawayah ugi mboten kawaratan paring samudayanipun kanthi pangangkah supados enggal saged gebiro pisangan wonten ing bebrayan agung lan ugi enggal pikantuk duriah soleh lan solehah tundhonipun dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Jangkep atur ingkang salajengipun sowanipun Bapa Sukiman sekalian Ibu kinanten angsul-angsul boten saged kula sebat aranipun lan ugi cacahipun nggih Bapak niku kagem sarana anggenipun kegatangan lan ugi bebesanan lan ugi badhe ngimah-ngimahaken putra lan putrinipun supados enggal nglampahi emah-emah kiyambak sedaya kula wau dipun pasrahaken kanthi syukur naning penggalih lan ugi mugi-mugi sageta dados sarana anggenipun bebesanan lan ugi kekadangan kanthi saksaenipun lan ugi kanthi saklami-laminipun. Jangkep atur ingkang salijipun sowanipun Bapa Sukman lan Ibu ginarujuk kadang-kadang ingkang sapunten kathahipun tentu dadosna boten repotipun Bapa Besan Sakutrawayah wonten ing padukuhan manggung puniki lantaran kula mbok bilih anggenipun sowan jingkandai suku kemplawening asta lan ugi kenebing netra ingkang boten meranani penggalih Bapa Sukiman Sakutrawayah ugi nyun pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Jangkep atur ingkang salajengipun wonten ing mriki Bapa Sukiman sekalian Ibu Sakutrawayah wonten ing padukuhan Bukuran ugi nderek ndedonga mugi-mugi anggenipun hanggade hajat Bapa Besan dipun paring keberkahan lan ugi kelancaran lan ugi pikantuk ridhaning Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh, para lenggah kakung sumrawuh ingkang satu kula hormati, mliginipun dumateng panjenenganipun Bapa Besan lan ugi Bapa Iskandar. Saestu wonten ing mriki samangke mbok bilih sampun paripurna anggenipun gadhahi hajat lan ugi paripurna pahargyan pawiwahan prasaja puniki Bapa Sukiman sekalian Ibu Sakutrawayah lantaran kula nyuwun pamit nyuwun donga pangestu panjenengan mugi-mugi lampahipun dumugi dalemipun kiyambak-kiyambak sowang-sowang manggihi wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Mbok bilih mekaten ingkang saged kula aturaken kula minangkani suri sarira saking Bapa Sukiman sekalian Ibu Sulistyorini saestu kathah kekirangan kirang dari anggen kula matur kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Kanthi tutuping ngatur billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.